Mbak Jati. Pahit. Pahit. Ya. Mas Depok, assalamualaikum ibu babak kaping pungkasan. Pokoknya nih babak kiri dewi iki wis babak bunda. Mbak Jati. Ya jongkimu kuwi gak sik mumet. Menek jongkine mumet. Ora apa-apa ya.
Nadyan suaranya dhewe iki serak-serak pokoke wis gayeng. Serak-serak becek. Serak-serak basah. Banjir itu. Oh banjir. Ini ditasin apa mas? Oh iya, Sing iya lali. tak terang tuh dit. Tak tung. Yo. Yo. Mana kuwi? Piye? Tak tung, gendang tung, tak tung, gendang tung, tak tung, gendang tung. Aku ra iso ya. Pak e. Ora iso bali. Piye ora iso bali? Heeh. Mlaku yang ngene iki. Ya piye? Kok gentak gentuk? Ya, Ora sido. ora sida. Tak jelas. Ya. Iya. La. Malah ya katutan buri iki lho. Oh iki. Langsung disaut anak Gendang tung langsung ngono, Mas. Mbak, piye? Iki Iki sih disaut sampean, Mas. Rungokno introne. Iki Mbah, sabar. Iki wis, bae wis mumet tak tambah mumet. Tandane to, Mbah Jati. Piye? Mbah, Mbah milih gendoli jaran apa gendoli kula? Ngendoli jarak apa ngendoli aku? Heeh. Nah. Oh, wis. Kok malah kok cempil piye to? Heeh. Iya. Iya. Le. Ya. Aduh. Aduh. Ici. Aduh. Ici. Aduh. Ici. Pokok ngesepok, pokok ngesepok. Awas semok yang dibayar. Iya. Ya. Piye? Wis mantep burung. Piye meneh wis? Mana wis? Meneh. Hah? Sing- Ya begawe. Sing tut. Sing ana wok ana kuwi. Oh, sing ana wok. Loh, lah terine sampe jenengan to oleh muni. Oh kuwi. Iki to. Kula lagi sing ngajari jenengan to, Mbah. Pripun to? Iya. Piye? Ula. Nyuwun ula, Mas. Ula, oh ya. Ulane sapa? Ulane sinten, Mbah? Ulane sinten? Oh, ulane sapa? Ulane Mbah Jati to. Ula. Be kok ula kok matil iki. Nek matil iki. Lah, aku ki sing kosong lompong Lah kandhane aku ki cah cilik lho ning kene iki. Aduh iki cah cilik kok ya. Heeh. Monggo Mas, dikasih Dolane ula. karo mbah-mbah iki. Monggo, Mas. Joget to aku kon ora joget. Yo. Aduh. Ini tidak ada apa. Kok ini sing dulu liyane iki lho. Kulane nyokone semua sikilku. Oh iya to, Mas. Sakwise tongkat
Kuku semua. Sak jelas sih. Ada Mbak Glory, tung-tung sahur. Mas Depo. Mas Edi, ayo Mas Edi. Joget apa-apa ya. Sepiro suwene. Terjadi usaha lokal, sikil langsung kesak mesin nyokot dek ulane melayu. Aku terus Aduh. ulah sampun, Mbak. Sampun nggih Mbak Jati. Nah, Sampun nggih lunas nggih. Lunas apa? manut aku. Cek ono lah mau. Lo lak lek ngajari nak Mbah Jati to niki. Heeh. Monggo. Dikasih kesayangan. Ayo Jen, ayo. Nimas kesayangan. Mas sing tak tresnani.
Mana-mana bang biasa mas. Jadi keterusan ini apa mangke? Nanti, mangke. Halo, jadinya Mbak Rindi, monggo. Di adosi Mbak Jati. Dikai apa? Sawear. Harus dikai sawear. Monggo. Begini Mbak Rindi. Bestine ini besti. Yuk klater selanjutnya yuk, dilarang yuk. Yuk. Niki disawear, Pak. Sing mau, sing gendang tak tudut-tudut mau, heeh. Oh, gendang-gendangan. Ya. Kok ya iso nyawer barang to, Mbak? Mbok kula niku disawer to, Mbak. Ngerti ngono lho, ya mau. Kula nyuwun jenengan ngono lho. Oh ya ngerti duitnya biru-biru atau yang ngono kuwi.
Ning iki lho, ning sak iki lho. Nah. Iki nang kono. Iki ana sing abang, ana sing biru, ana sing ijo. Heeh, gampang Doraemon. Oh lah ya nek kurang yang gua aku wae, Mbak. Heeh. Kurang. Lah karepe piye pira? Utang sih. Iya, demen ya iso ngutang ya. Oh, piye kuwi? Piye? Ayo. Mas nyawar Tinangkane biasa sih. Monggo Mas. Tolong sangat kembang. Aku joget yo disawerno, megah aku. Yo. Udah ayo.